والنور يهدي الحائرين ضياؤه وفي الحسن دل المرسلين لواؤه تلقى من الغيب المجرد حكمة. حدث إنما الأعمال بنيات نجي aslinya ini ku dawa. Jadi ini ku hadisnya ini ku dawa. Aslinya nerangake babakan hijrah. Ngertos hijrah. Hijrah ini ku napa? Hijrah ini ku pindah dari satu tempat ke tempat yang lain. Ini namanya hi. Jadi Rasulullah nalika hijrah itu bertahap. Sahabat mangkat berapa rombongan. Rombongan kedua, rombongan ketiga. Rasulullah nyusul. Terus sahabat mulai donusul sampai hadis niku innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in manawa famangkanat hijratuhu ilallah wa rasulih fa hijratuhu ilallah wa rasulih. Jadi tentiki kabeh ngamal tergantung niat. Wa innamal likulli imri'in manawa kabeh sapa wae niku anggone nglakoni amal perbuatan tergantung ni niate. Famang kanat hijratu ilallah wa rasulih. Sapa wonge melu hijrah krana ridhane Allah, krana nderek dawuh Kanjeng Rasul, maka hijrahnya karena Allah dan Rasul ini akan dijamin pahala. Tapi sak teruse wa mangkanat hijratu lidunya yusibuha. Sapa wonge hijrah kok krana mung kepengin oleh donya. Mergo ekonomi ning kono apik, golek duit gampang. Awe meroatin yang kehuha utawa dadi niki utawa krana wong wadon sing apa dinikah. Ha nah, tentu iki fa hijratu ala ila ma hajara alaih. Berarti dia akan mendapat sesuai dengan niat-niatnya. Kambulane awake dhewe talabul ilmi diniati apa? Dhewe niku oleh ngaji, oleh belajar mergo netepi perintah. Perintahe Kanjeng Nabi, perintahe Gusti Allah. Diperintah kon belajar. Nyadong ridhane Gusti Allah, muga-muga oleh ngelmu ben ilang buduni, oleh ngilmu kena kanggo bekal sangung ibadah, oleh ngilmu ben kena kanggo nyelametake uripe awake dhewe. Jadi niki tujuan utamanya adalah untuk mendapatkan ridha Allah, dihilangkan kebodhonane, ngilmune kena kanggo sangung urip ben sapa uripe slamet. Mergo wong nek duwe ilmu ngerti halal, ngerti haram, ngerti ndi sing pantes dilakoni, ndi sing ora pantes dilakoni. Jadi mulane monggo niat ngaji kuwi ya kudu sing temenanan. Ana kalane ngaji, lah sampean kok ning pondok betah temen ngopo? Mergo nek ning omah ora duwe duit. Nah ning pondok anggere njaluk diwehi. Kuwi niate apa ngaji apa kerja. Jadi ning pondok anggar SMS artane telas wong tuane gage ning omah njaluk duit getak karo wong wong tuane. Bener apa salah? Njuk penak ndi? Tapi aja pisan-pisan diniati tak mondok. Ben digemateni wong tu wong tuane. Niku yo niate ora tepat. Dadi niate awai dewe tolabul ilmi mergo tolabul ilmi fari dotun, ini adalah sebuah kewajiban. Jadi sedikit demi sedikit ilmu yang sudah disampaikan oleh asatid asatidah ditompo dipahami kanggo bekal urip dewi ben supaya ngibadai ben bener urip ben bener. Jadi insyaallah jaminane wong duwe ngilmu kuwi kebenerane luwih cetha dibanding karo wong sing ora duwe
ilmu apa bener piye wong dasare ora duwe kepinteran. Jadi niki Rasul ngendika innamal a'malu bin niat likulli imriin wa innamal likulli imriin mana mana wa. Ya niate sing apik muga-muga oleh hasil apik. Allahumma amin. Aja diniati sing ora-ora. Senajan mungkin awali sampean mondok mergo katut kancane. Mondok mergo dipaksa karo wong tu. Wong tuane wonten mboten sing mondok mergo dipaksa wong tuane. Nonton niku sing bener wong tuane. Dadi nek ana bocah mondok kok mergo dipaksa wong tuane, niku sing tak benerake wong tuane. Wong tuane bener. Mergo saiki bocah mondok nek ora dipaksa ki ora gel ora gelem. Nah, berarti wong tuane dadi kudu dipaksa. Jadi nak orang mana kalau niku mau dipaksa karo bapak, malah kui bapakmu sing bener. Tapi anak karep mondok kau wong tuan dukung lagi wong tuan sing ora bener. Anak karep mondok, karep bapak kau tak mondok pak, ben pinter ngilmu agama wong tuan muni alah rasa mondok mondokan barang ngarit pun ning omah. Lagi wong tua sing ora bener. Senajan awale dipaksa mergo tujuane wong tuwa apik. Dadi ora ana wong tuwa kepengin neng sarake anak ki ora ana. Mesthi kepengin anake bahagia, bahagia dengan bagaimana carane wong tuwa. Lah imbal balik anak kudu menyesuaikan. Wong tuamu oleh luru kebutuhane ya temenanan, oleh ngeragate ki temenanan, mulane kowe ning kene kudu sregep. Kanggo ngopo? Kanggo nyenengake wong tuwane. Ben oleh ridane wong tuwa. Dadi ngoten niku. Tapi nek kowe ning kene kok leha-leha malah engko ge alasan nyong ora karep kok ora karepe bapak. Niku malah sing ora bener kowe. Wong tuamu wis bener. Lah tinggal kita yang menyesuaikan. Apa sing dadi karepe wong tuane disembadani muga-muga ndadekake ridhani Gusti Allah. Mergo ridha Allah bi ridhal walidaini. Ridhani Allah tergantung ridhani wong tuwa loro. Jadi jangan sekali-kali kita dibenci oleh orang tua. Lah carane piye? Ya aja gawe jengkele wong tuwa. Saget mboten? Aja gawe jengkele wong tuwa. Tapi nek wong tuwamu kok bendina anggar anu dipaksa kudu ngene kan tuamu ora seneng. Kudu ngene engko wong tuane teko pesen, "Pak, esuk gawake golekan boneka." Engko teko mana pesen, "Pak, esuk bedolake wit klopo." Jadi aja pisan-pisan gawe ora senenge atine wong tu wong tuwa. Pokoknya kue neng kene diragadi, neng kene dididik karo pengasuh, ustad-ustadah, piye bisane mengkone iso gawe bombong atine wong tuwa windadekake ridane Gusti Allah oleh ilmu sing manfaat. Allahumma amin. Al-Fatihah.